apa Mas? Saya angkat, Mbak. Lah gini kok, saya angkat. Lah kok ungkol kan? Iku apa Mas? Saya Niki? Ya Mas. angkat. Oh. Lah nggih. Saya angkat lagi. Lah nggih. Tapi kok ungkol enggak, Mbak? Jenengan apa pesene napa? Saya angkat. Lah gini kok saya angkat. Tapi kok ungkolnya perlu selawatan ini? Boten. Mbak, aku pesen saya angkat, Mbak. Lah nggih niku saya anget. Aku nyemoni ini tentunya. Iya. Saya angkat, Mbak. Lah nggih niku saya anget. Sampeyan demok. Iya, angkat pancen. Oh. Kayak niku napa? Iki jahe. Lah nggih. Dados? Saya angkat. Lah nggih. Ngene iki lho. Nggih. Artinya di, Bro. Iki mengki dikon macul mara tuwa to. Ya, piye le? Dikon macul mara tuwa. Nyebut to le, nyebut le. Nyapa lho, Mbak, nyapa, nyapa to? Astagfirullahaladzim. Aku ki mengki Astagfirullahaladzim. dikon macul Lah mara iya le, tuwa. aja le, tenan le, aja Kenapa le. kok iso? Mbah mungkin ngelingna awakmu le ya, awakmu sik enom le, anakmu sik cilik-cilik le. Kenapa to? Nyebut to le, nyebut. Aku ki mengki turun to, Mbak. Dikon macul mara tuwa. Lah iya nyebut le, astagfirullahaladzim. Nyebut, nyapa, La ilaha illallah. Lah ngono ku ndak bener le, ndak bener tenan le, aja le. Salah geden le, Salah geden iki lho. Aku dikon macul mara tuwa. Lah iya aja tenan. Dikon macul mara tuwa. Kena tak elingno aja le ya, aja eling nyebut to le nyebut. Iki malah randang-randang ki aku iki dikon macul mara tuwa. Nganti nyebut le iki negara hukum le. Mbah engko timbangane kenaan masalah kan petugas hukum aja le. Kenapa kok masalah apa? Lah mungkin iki aku dikon macul mara tuwa, Mbak. Lah iya aja tak lek kena tak elingno aja le tenan le. Eling nyebut awakmu ngapa rung ngrokok. Ngrokok kene le, ngrokok iki, ngrokok. Sik to, Mbak. Iki mengki aku mau nyambut gawe aku dikon macul mara tuwa. Iya, aja tenan aja. Ngapa to, Mbak? Aja. Ya Allah piye lho le, nyebut le, nggih. Nyebut. Iki pokoke iki mengki dikon macul mara tuwa aku dikon macul. Nyebut. Dikon macul mara tuwa aku. Nyebut astagfirullahaladzim. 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 Ora masalah apa, Mbak. Iki dikon macul mara tuwa. Nyebut le aja. Dikon macul mara tuwa. Aja le tenan aja tenan aja. Ayo le kene le, ngerokok kene le. Ojo, piye, Ayo ngerokok kene le. Ora sido iki engko. Ya Lho aku dikon macul mara tuwa. Iya, aja. Ya Allah. Le, nyebut. Astagfirullahaladzim. Aku iki dikon macul mara tuwa. Dikon macul mara tuwa. Le nyatune awakmu kurung sarapan sik le ya. Mbah. Tanya ndi, Mbah? Iki lho le, arep adol Mas nang toko Mas. Walah, ngene sak gram piro ya saiki? Ya karek ndelok karate. Nek ndelok stadion apa nang gor? Lho, ya nang toko Mas. Delok karate kok ning toko emas, Bro. Iya. Ajur kabeh kok. Lah, etalasene perempat-perempat, Mbah. Adalah. Aku ki arep adol Mas. Iki lho Mas. Lah iya saiki sak gram piro? Ya karek ndelok karate ngono lho. Karate maksudnya kenaikan sabu apa turnamen apa piye? Iya. Karek kasokku kan olahraga kuwi. Jaremu ndelok. Kuwi maksudnya Lah kenaikan iya. sabu apa turnamen? Lah ya ndelok karate. Lah iya turnamen apa piye iki? Ngono lho. Ning di Regane nasional apa? ngono lho. Pon apa? Lho katek ngono. Kuwi pangkat olahraga kok omong. Piye to jane? Aku ki arep adol Mas. Lah iya aku ki takok sak gram saiki piro? Karek ndelok karate ngono lho. Ndelok karate ning ndi? Ning stadion apa ning lapangan? Yo nek apa? toko Mas to. Karate kok ning toko emas, Bro. Murah-murah kabeh mbah etalasene. Piye to karemu kuwi iki? Katek Lah toko emas lho, etalasene ku yo ajur kabeh. Kowe ki piye lho jane? Piye to? Glentrehmu ki lemu takok ki piye lho dijawab pate iso teko Kok ki mung genahe piye to, Mbah? Genahe, Mbah. Lah ya awakmu kan takok. Oh, sampean iki nang ndi? Arep toko Mas, arep adol Mas iki lho. Ngono ki sak gram saiki piro? Kuwi karek ndelok karate. Ngono lho. Delok karate nang endi? Ning Lah nek toko stadion. Mas to. Enggak ning stadion, ning Yo gor. ora toko Mas to. Ning gor lembu peteng kono ndak? Lah dalah karek iso teko kondi teko oleh. Lah enggak iki maksudnya karate kuwi iki turnamen apa golek sabu apa? Iki lho, aku karep adol Mas. Kan biasanya cah cilik-cilik Mbah Ngono lho. karate, Mbah. Lah karek cacil-cil piye to kowe? Karek ngayal panggah takok kok olahraga sing kok anu malian. Piye to jane? Piye to? Lah iya awakmu lem takok piye ya takonono balen. Kan liwat gitu, Bang. Oh, Mbah arep nyandi. aku karep adol Mas lho le ngono. Aku takon neh kan. Saiki sak gram piro? Kowe karek ndelok karate. Kok malah ngarep delok karate kuwi kok kan ngarep dodol emas apa delok karate to, Mbah? Regane ku karek ndelok karate ngono lho. Kok malah sing delok karate? Berarti sampean arep nang toko emas ki mampir delok karate dhisik. Lah adalah ku piye to gebeh. Ngalah. Mumet aku. Itu karate nang ndi, Mbah? Neng toko emas lho ndelok karate iki. Oh, lah berarti enak pertandingan nang toko emas. Mbah kok pertandingan neh. Piye-piye? Kok ki piye to? Iki ke regane engko sing nentoni kok karate ngono lho. Piro? Anu apa pelatih karate? Lah bakule. karate piye? Wes ngono kae. Lah piye Piye to?
Sing duwe emas ki Sik takon balen ono. arep nang ndi, Mbah? Arep nang ndi? Iya, aku ki arep adol emas ki lho, Le. Ya, Lho. saiki sak gram piro? Kuwi karek ndelok karate. Kok ndelok karate? Ngono lho. Berarti kasih dodol emas Mbah sampean, Mbah. Karek piye to kowe iki? Kok ndelok karate iki? Lah. Engko lek sampean kok tinggal ndelok karate, Mbah, masmu ilang engko, Mbah. Kan iso ngono piye to paramu? Paramu ki lho. Pitakonmu ki piye to? Masmu ki kok ilang, Mbah? Masmu lah. Ijan. Walah ruwet kowe iki. Dodol emas kok semangat ndelok karate. Lah piye? Ya ini kok ngaret, Mbah. Urung. Isih nonton bal-balan lho, ngenteni gule ya. Sopo sing ngeteri? Sapa yang ngenteni piye to? Aku ki arep ngarit ya, Bro. Tapi sik ndelok bal-balan dhisik ngenteni gule ngono lho. Sing ngeteri gule sapa? Ngenteni gule piye to? Kadang ngenteni gule piye? Aku ki ndelok bal-balan ngenteni gule dhisik ngono lho. Ayam apa kambing? Mate ayam mau kambing piye to kowe iki? Piye to? Ukaramu ki piye to? Kan iso teko ngendi-ngendi. Ngenteni gule. Lah iya aku ki nonton bal-balan ngono lho. Aku ki nonton bal-balan, aku ngarit tapi sik ngenteni gule. Sing ngeteri sapa? Sing ngeteri sapa piye to? Aku kan ndelok bal-balan lho, Bro. Lah iya, pesenmu nang ndi pesenmu? Arep pesen ngene. Aku ki ndelok bal-balan ngenteni gule. Lah iya, Kok pesen. lamu tuku ning. Ndelok nang TV ki lho aku ki. Oh, pesenmu nang TV. Kok pesen nang TV. Aku ki nonton bal-balan nang TV ki. Lah iya. Dia ngenteni gule. Sing ngeteri sapa? Sing ngeteri sapa piye to kok batek ae. Aku ki demung ndelok bal-balan ki ngenteni gule dhisik. Sing masak ki mung lho sapa sing masak ki mung. Masak sapa piye masak. Lamu tuku nang ndi weh? Wih, kadang ketuku ning piye to. Aku kan ngarit ya, Bro. Iya. Aku ki sik ndelok bal-balan ngenteni gule. Ngono lho. Sing masakne sapa? Kok sing masakne sapa neh panggah kuwi kok takon ndi aku. Lah jaremu ngenteni gule. Iya ngenteni gule oleh bal-balan ki lho. Sing masakne sapa kuwi? Arek batek masakne sapa ae lho. Wih, Aku ki ndelok bal-balan ning TV lho, Bro. Isik ngenteni gule ngono lho. lah iya lamu pesen nang ndi wis? Pesen nang ndi piye to? Iki lho ndelok bal-balan ning TV lho aku ki. Jaluk. Ngenteni gule Ayo, ngono. njaluk. No, kowe ki piye to? Ukaramu ki piye kok batek. Jaluk oleh apa ora to, Mbah? Iki ki aku ndelok bal-balan ngenteni gule ngono lho. Lah iya. Akeh politik lah mesti akeh kan aku njaluk sak piring ngono ae to. Iso teko panganan kowe iki. Kok batek panganan sing kok pikir kowe. Iya to, Mbah jane. Iya, aku ki arep ngarit lesekan Lah, iya. ya ini. Sik sik ndelok bal-balan, ngenteni gule ngono. Lah iya, ngono ki njaluk ndak oleh. Lah, kok iso kuwi kok jalukan nang piye? Aku ki ndelok bal-balan ki lho, ngenteni gule. Lamu pesen nang ndi? Kok pesen nang ndi batek aku. Kok sampean duk ning sepupuku kok? Tolong, Bro. Sepeda Bung Karno. Heh? Sepeda Bung Karno. Lah olehmu kok ndi, Mbah? Ya kok pasar to. Lah kok iso nek sejarah sepeda Bung Karno? Masalah. Iki lho, aku kan dan sepeda iki Mang ya. Heeh. Kebutuhku njaluk tongkon ngadu sepeda motor ka lho. Heeh. Iki sepeda Bung Karno. Lah wis tuwek berarti Mbah bedane, Mbah. Ya wis tuwek nyatane kok ngene karek. Ini ke tahun proklamasi kayak berarti. Wah, kok proklamasi piye? Jadi sepeda Bung Karno. Masalah kok iki piye to? Iki ki sepedaku ki rusak, ya. Heeh. Dijaluk tulung putuku lho kan ngedot sepeda ya. Sepeda kuwi? Iya. Lagi jadi sepeda Bung Karno. Lah ya sepeda Bung Karno. Blitar berarti, Mbah. Ke proklamasi kayak berarti. Proklamasi piye lho? Kok Kowe berarti koncone plek, Mbah. Sampean. Piye to? Piye to? Piye to Lah kok iso oleh sepeda Bung Karno? Ya Allah, nyebut to le, nyebut le. Astagfirullahaladzim. Lah iya, jajal piye? Petakanmu piye jajale? Sampeyan kan ngomong sepeda Bung Karno. Lah iya aku kan bedaku ki rusak. Oh. Ata dandan-dandan. Putuku celuk-celuk. Awakmu rene Mang. Sepeda Bung Karno. Aku tangan putu kae ngono lho. Oleh sepeda Bung Karno sampean kenale piye, Mbah Mbiyen, Mbah? Iki ki lek tuku nang pasar. Kok iso sepeda Bung Karno nang pasar? Piye to? Kok ki piye to? Kok ki piye? Kowe iki ning museum lho, Mbah, bedae Bung Karno, Mbah. Ya Allah. Ki ning olehmu Jajal balen neh pitakonmu. Pitakon balen. Sampeyan arep nyapo ki, Mang? Aku ki bongkar sepeda ki rusak ki lho. Oh, terus? Lah iki putuku celuk-celuk kan kae. Lah iki sepeda Bung Karno. Sepeda Bung Karno, Mbah. Ki lek oleh kok ngendi atik sepeda Bung? Alah mbuh kowe iki Kok Blitar. Apa kok ruwet. Bos Amerika? Masalah kan teko Putin, ngendi-ngendi. Vladimir Putin. Lah masalah malah tekan ngendi-ngendi kok ngono kuwi. Uni Soviet. Pamane PBB Mbah sampean, Mbah. Lah alah ruwet kowe iki ruwet. Bener-bener ajak runding ajak omongan ruwet kowe iki. Berarti sampean kok Blitar mbiyen, Mbah? Piye to kok mbate. Iki lek tuku pasar. Pasar Blitar.